liburan mancing bareng warga ing embung Desa Panjang Kecamatan Bae Kudus. Kudus 16 Oktober 2025 warga Desa Panjang Kecamatan Bae Kabupaten Kudus ngrasakake liburan sekolah kanthi cara sederhana nanging nyenengake yaiku mancing bareng ing embung desa. Embung kang biasane kanggo cadangan banyu tenduran saiki dadi panggonan alternatif dolan kanggo warga sak desa. Pilihan warga amarga ora butuh biaya akeh lan bisa dinikmati bareng-bareng saka bocah nganti wong tua. Waktu dina Minggu kepungkur puluhan warga katon pandang ngetokake joran pancing ing pinggiran embung. Ana sing mung jajal perontongan, ana uga sing pancen pengen golek iwak kanggo olahan esuke. Warga RT 3 RW 1 ngandharake rasa senenge bisa mancing bareng anak lan tangga teparo. Liburan ora kudu menyang kutha utawa tempat wisata larang ing kene yang nyenengake anakku seneng awake dhewe yaiku ya iso ngumpul bareng warga liyane, ujare Pak Riyanto. Iwak sing paling asring dicekel yaiku mujair lan lele, sawetara bocah cilik katon girang lan dikantuk iwak banjur dijipuk nganggo gresek cilik kanggo digawa mulai saliyane mancing warga uga pada gelar tikar kanggo mangan bareng nggawa bekal saka omah. Kepala Desa Panjang Pak Sugeng nyebut menawa embung desa memang wis dicanengake dadi salah siji tempat wisata lokal utamane laika musiman libur. Kita dukung kegiatan positif kayak ngene. Bisa liburan murah meriah, anak-anak ora mung dolan HP, nanging uga sinau sabar lan guyub rukun ngendikake. Pemerintah desa uga ngajak warga supaya tetap jaga kebersihan embung lan ora mbuang sampah sembarangan. Sekian liburan mancing ing Desa Panjang dadi bukti yen kebahagiaan bisa teka saka kegiatan sederhana, ora mung kanggo refreshing nanging uga kanggo nguatake rasa kebersamaan antar warga. Demak 20 November 2024 lalu lintas ing jalur Pantura wilayah Demak dina iki macet parah sawise banjir banyu saka kali setempat mlebu ing badan dalan. Adine banyu teka dhuwur 30 sampai 50 cm gawe pirang-pirang kendaraan ora bisa maju lan kepaksa mandek ing tengah dalan. Miturut keterangan saka petugas dinas perhubungan, banjir iki disebabke oleh udan deres ora mandek. Wiwit bengi nganti esuk aliran saluran drainase uga ora bisa nampung debit banyu, mula banyu mleber menyang dalan utama. Antrian kendaraan ngular ngantri sawetara kilometer. Sawetara supir truk lan bus milih ngaso ing pinggir dalan amarga mesin kendaraane wedi mati. Yen nekat nerjang banyu, para pangendara roda loro uga akeh sing balik alaran golek jalur alternatif lewat Meranggen lan Tedu. Petugas kepolisian saiki wis diturunake kanggo ngatur arus lalu lintas lan nurun kendaraan supaya ora mlebu titik banjir sing paling dhuwur. Warga sing manggon ing sekitar wilayah banjir uga diimbau supaya tetep waspada amarga kahanan isih bisa owah gumantung intensitas udan. Pemerintah Kabupaten Demak nderekake yen tim gabungan wis disiapke kanggo nyedot banyu lan benerake saluran drainase sing mampet. Muga-muga arus lalu lintas bisa normal meneh sakjroning sawetara jam esuk yen cuaca luwih cerah. Sekian pawartos saka kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian pawartos saka kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.